Temen. Halo guys, jangan lupa like, share, dan komen di channel Komedi TV Ribon ya. Gue Cak Imam Bolo Dewi, Bolo Niwoko channel. Guys, selalu lo ya. Oke, wis tau mantap. Pena. Cancane pikir no. Oke. Lagi waduh. Biaya anae arep golek uang kaget weh. Ya ampun. Peh. Bah, lah sampai ono main rajin kocor-kocor. Kocor-kocor jengkelmu melacak kuwi, bar diberweng gendeng kok. Neng yundang dopeni disik lamblambang mingko. Ya wes Jon, tak tutup nesek ya. Wis mari Jon. Rampung, Mbak. Mbak, nek nyabrangi sawang dhisik aja biayaan. Engko lek kesantap jare sing numpak motor yak-yakan. Sik to Mbak, sabar. Meneng Jon, tak atasane. Biasane ngene iki lho wong golek-golek. Lah iki an. Wis to Jon, meneng tak urusane. Mbah. Aja meneng ae. Piye jawaban? Jon. Piye? Wonge gak iso ngomong to? Lah dalah, lak tenan to. Tarik napas, Mbak. Tarik napas. Buang. Tarik lagi. Buang lagi. Sabar, Mbak. Sabar. Domongi yo, sabar Mbak. Nang ngombe neh. Ndi mong Jon wonge? Lah menika. Up, stop. Sabar, Mbak. Ngene lho. Segala permasalahan ini tidak harus diselesaikan dengan bengak-bengok. Ya terus piye ta, Jon? Piye to Mbak Slamet saman ki? Piye to Mbak Slamet ki? Saman biyen ki nek nate ngendikan to.
segala permasalahan bisa diselesaikan dengan kekeluargaan, dengan hati dan pikiran yang dingin. Lah John, sampean nimbali sopo? Mbak Slamet. Loh, lha ndi wonge? Piye loh ki? Lah meniko piantunipun. Nggih to Mbah, panjenengan asmane Mbah Slamet. Ya ampun, sing tak celatu Mbah Slamet to ki mau. Malih isin aku. Jamu, jamu, jamune mas, monggo bapak ibu, monggo jamune mas mbak, monggo monggo jamu, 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 monggo mas mbak, jamu, jamu, monggo bapak ibu ingkang ngersakaken jamu, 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 jamune mas, monggo. Potong wis sing satu sebagiane temen. Ora yo jek akeh men. Nggih apa neh ya? Nggih ngunjuk jamu kene lho, Mas. Oh ngono. Iya, Mbak. Tulungi to, Mas. Tulungi to, Mas. Mas. Sampean iki kok ndelongo ta ya ya. Mas, sampean ngersakne jamu apa iki? Sik to, Mbak. Lah, sampean lak sing nuduh aku ngeroyok permene anakmu kae ta. Ya ampun, tibane awakmu iki, Mas. Piye lho iki? Lah kok malah jeblug ning. Wes jamu sembarang, bendang tak ombene kene. Oke. Entar tak jekne jamu sekian iki. Ya mah, kok begepiok kok mbiyen kaena. Jamu penyiksa wong. Walah. Nek ngono jamu macan kerah ya. Lah salah. Lah kok macan kerah? Lah wong karo kucing ae wedi. Mbok kira singa apa piye aku? Lah aja. Krek. Zing gak kerahan sampean iki. Ya, gas kencur itu, Be. Piye mas jamune mas? Wah, Jan, mantap, Mbak. Somong ya, sampai ini gak percaya. Iya, ya. Berapa, Mbak, ini jamu ini? 500 sewa, Mas. Biyu. Larang men, Mbak. 500.000 kok mau nuling gendong loro kok ora oleh. Pilih mbok bayar opo aku jerit? Lah nek aku yo pilih jerit to, Mbak. Oh, jangan pilih aku jerit to. Tolong! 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 Tak bayar, Mbak. Lah kok malah ngundang masa? Lah ngono lho, Mbak. Lah kok baru 500? Ya kurang. Piye to, Mbak? Jarimu mung 500. Lah kok iso kurang lho. Lah lekmu jagongan karo aku ki mung luwes luwes saka 2 jam. Mosok ora mbok hitung. Mek jagongan tok i. Lah iso bayar. Yo moh. Oh, ngono. Wong. Eh, yo Mbak, tak bayar, tak bayar. Walah. Lah ngono lho, Mas. Wah, mantap iki. Aku sing seneng, sampean sing seneng.
Dah. Wow, bakul jamur ruwet. Temen. Piye loh ki? Enak wong Melayu kok malah ngatek ning kene. Weh weh, wong mlaku kok malah apik, Mbah. Apik dengkul memlocot ngono. Iki lho mae wong, tak sileh tak ge soteng. Lah wong sing kae, Mbah. Omah sing ndi to, Jon? Sing kae lho. Masalah kuwi lho mae wong, aku ra melok gablek. Lah ala, kere-kere. Oke, weh. Lenggake daleme pundi? Kulo saking desa seberang, Mbah. Lah sampean goleki mbahe nek perlu apa? Mbak. Saman critane kabeh ya. Butuhe saman goleki Mbah Slamet iki apa? Aku tak ning ngguri dhisik. Ngeten lho, Mbah. Kulo gadah calon, tiange kesah, tapi kok mboten mantuk-mantuk nggih, Mbah? Panjang rewayahe mulih kok diarep-arep to, Nduk? Lah nggih, kula nyuwun tulung sampean puter giling, kersane ndang mantuk. Sik to, Nduk. Lah rumangsamu mbah apa bakul es tebu kok mbokan giling lho. Maksude calon kula jenengan sarasi pendang mantuk. Mbah ngerti, Nduk, maksudmu. Sampean lagi dilanda kelinduan to. Kerinduan, Mbah. Lindu lak gempa mengke. Nah, ya kuwi lan yo maksud e mbae. Wah, alah kok lakon opo to ron-ron dadak nyungsep barang. Monggo, Mbak. Jan, iki ketoke mbae lagi dilanda kerinduan. Piye to, Mbah, lah kok laporan aku iki? Lah terus urusane karo aku ki lopo? Piye to iki? Mbah butuh minyak, tukokno sing paling mandi ya, Jan. Beres, Mbah. Ketemu pirang liter? Lah rumang samo po solar, ngapa ra mbok tukokne bensin pisan? Oh, ngono. Okay. Monggo, Mbak, kopine diunjuk. Nyuwun tulung diusahakan, nggih, Mbak. Ngene lho, Nduk. Ngulene wong kuwi kudu gawe ilmu tarik-menarik, ora tolak-menolak. Kok kados magnet ilmu fisika, nggih, Mbak? Diomongi yo, pancen ilmune mbae kuwi rena-rena kok, Nduk. Ilmu ping-pingan, ilmu tambah-tambahan, ilmu matematika, biologi, fisika, tata usaha, mbae yang duwe, Nduk. Iya ya, e. Santol yo iki dikongkon wong tuwek randang budal. Oh, ya ampun. Tapi kula mboten badhe nilai sih, Mbah. Aha.
lomba ini sama butuh nih. Ya, yang ini lejon, awakmu termasuk karyawan sing teladan. John, jane mbah iki mung mbok tukokne minyak apa to? Menika bensin, Mbah. Matane suwek, sontol kaya bocah ra obyos, dikongkon wong tuwek ra tau bener. Iya lho. Iki jaremu mung nak ngongkon bensin. Ya wes nek ngono, mbah jikokno banyu sak maron kono. Okay. Sak lape pisan kora. Yo yo, Mbah. Kok remeng-remeng kan duk, jajal dulu ketok boga. Malah mboten ketinggal blas to, Mbah. Sing tenang duk, tak tokne ilmu ni mbah sing paling sakti ya. Waalaikumsalam. Piye kabare, Le? Iki tang dio calonmu. Halo, Mas? Sepurane yang dio paketane mbah entek, Mbak nih. Oh, telas to, Mbah. Lah ngerti yo ngene tak telepon dhewe. Lah iya.